Fakrok mongko maca sira alallahi ngatese Gusti Allah azza wa jalla. Nah saya maratikon ngono maca kamane maca nang arepe pangeran nang arepe pan maksude bener-bener kowe merasakan kalau itu kalamullah tadi sing anu Gusti Allah langsung. Dikarenakan apa? Dikarenakan si murid ini ternyata ya tujuannya pancen min ngurusi wacanane tok ngono. Nyemak nama guru nih, diajarin nang guru nih, maca Quran iku aja mung sekedar diurusi bacaane tok. Fadhur mongko ningalono sira bima ya kelawan apa yang muruka perintah sapa Gusti Allah kae sira. Lihat kandungannya apa yang diperintahkan. Wa bima jalan kelawan apa yang haka nglarang sapa Allah kae sira. Wabiha dalam sebab ikilah penghentikannya Ba'dul Qurra' miki karena ono apa syuhulus sahabati sibuke sahabat radhiyallahu anhum fil ahwali ing dalam piro-piro tingkah wal amali lan piro-piro ngaman. Dikarenakan ini ya, dari kalau sebagian ahli bacaan Quran ya, kebanyakan sahabat itu sibuk nek nganu Quran itu bukan masalah bacaan tapi halnya, hal kondisinya bagaimana terus dalam pengamalannya. Para sahabat sibuk di urusan itu. Bahkan ceritanya nanti Rasulullah kemarin sepening kalau Rasulullah masih ada sahabat kurang lebih jumlahnya 20.000 sahabat. Itu dari semua sahabat sejumlah segitu yang hafal Quran itu cuma 6 tok. 6. Ya karena apa? Karena kesemuanya sibuk nek sing iki urung bisa nglakoni isi urung wani tambang. Ya. Jadi itu saja yang dua masih dipertentangkan. Apal total apa ming pirang tok. Kinang ngene dikandhake. Famata mongko sedo sapa Rasulullah utusan Allah sallallahu alaihi wasallam anusrina saking ninggalake 20 apane alfan emune
minas sahabat sing sahabat, tapi lam yahfal kang ora apal. Lam yahfal kang ora apal Al-Qur'ana ing Al-Qur'an minhum saking isrina iki sapa illa sitatun kejaba 6. Cuma 6. Iku wae ukhtulifa kang ya. Ukhtulifa kang di pertentangkan istilah disulayani apa fitnah ini wong loro. Masih ada sahabat dua yang ada mungkin apal sih ngono sing ngomong apal kabeh. Jangan ono sing ora apal ngono. Minhum saking sitah miki. Jadi 6 kan yang kabarnya apal tapi yang dua masih ada perbedaan pendapat. Ya. Lah kebanyakan sih kepriwe? Kebanyakan itu cuma hafal satu surat, dua surat kayak gitu. Ya mereka apa banget wedine maca Quran sementara belum bisa mengamalkan apa yang dibaca. Ngomong mlebu nang dawu kaburo maketan innallahi antaqulu ma la ta'lamun. Jadi wakananana sapa aktsaruhum luweh akeh-akeh sahabat iku yahfalu apal sapa aktsaruhum apal asurata ing sak suratan. Lah kok bisa terjaga? Lah itu masih ada yang hafal, masalahnya yang hafal masih ada tetap. Saiki malah gerakan ya menjadikan para penghafal Quran berapa yang dalam waktu berapa 1000 ya. Luar biasanya zaman saya ini. Urusannya berarti memang lagi urusan apalnya tok, bukan masalah paham kandungan. Nek biyen yang banget wedi-wedine teman-teman. Kalau dulu sahabat saja paling 6 itu saja yang dua masih dipertentangkan, harus ngomong apa teman-teman, harus ngomong orang ya. Kebanyakan paling pada hafal saat sholat atau surat. Sampai melapal suratan Al-Hakumut sampai pulang mobil dinas ya berkong imam mitra ramai. Oke ya. Nah lagi nih apa jenenge urut nah ono harus diurut ya. Suka-suka sing imam ya, suka-suka sing imam ya ora apa-apa kan buat titen-titenan bukan si kejeblasan ya. Wakan alan ono sopo alladhi wong yahfalu kang apal sopo alladhi si wong nak ini sebagian sahabat Al-Baqarah ta'ing surat Al-Baqarah wal an'am dan surat Al-An'am iku min ulama ihim termasuk piro-piro wong ngadime sahabat sing min apa sing apal surat Al-Baqarah kan akan surat Al-An'am iku termasuk gedug-gedugnya sahabat ulama sahabat. Walama jalan semangsane teka sapa wahidun wong suci liya ta'ala madrapun belajar sapa wahid Al-Qur'an ing Al-Qur'an merek terus belajar dia terus fantaha mongko terus ngelereni atau mandeklah gampangane ngepoli ya, menyudahi silakan sapa wahid ilakoli mongko dawuh Gusti Allah azza wa jalla فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ فَمَنْ مَنْقَدَهْ سَمَنَيْ وَنْ يَعْمَلْ كَنْ إِكُنْ عَمَلْ سَوْمَنْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ إِنْ سَعْبَبُوتِ سَمُدْ قُدَقْ ya. خَيْرًا ngamal خَيْرًا إِنْ عَمَلْ بَغُسْ يَرَهُ مَنْقَوْرُ سَوْمَنْ هُوْ seopo gedene ngamal iku bakal diweruhi esuk sing ngamal apik. Sama halnya wa manuta sapane wong ngamal kang iku ngamal sapa man mithqala dzarratin ing sabote semut budak syarran ing ngamal ya rahum mongko bakal weruh sapa man ing syar ya. Sampai itu mereka menyudahi ngajine ngamal. Ya. Belajar ngono terus men rampung ngaji senotok. Kala mongko matur sapa wahid yakfi cekap napa hadza iki. Iki miki pengajian ya rahmatillah ayat fa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah dan seterusnya miki. Ya. Wan sarafalan terus bubaran. Sapa wahid faqala mongko ngendika sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
insyarafa rojul padahal wahwa faqihun insyarafa bubaran sapa rojul wong lanang miki ya sing diarani wahid miki padahal wahwa halu utara jadi ku faqihun pinter cerdas tapi segitu dong dia merasa perlu menggali dari ayat ini yang lebih dalam lagi masalah orang yang zahiri ayat kita kan cuma paham orang yang melakukan amal baik walaupun itu kecilnya sebiji atau semut budak itu maka dia akan melihat yang beramal jelek juga sama besarnya segitu dia pun akan melihatnya besok wes ini zahirnya kayak gitu tombok dia ingin menggali lebih dalam mulanya dah cukup pulang masing masing pendek hubung Panjen, terbukti lah kalau kalian mencoba mempelajari satu kitab lah, satu kitab khususnya nek sing nang kene sing padha senengan ya nahwu lah, nahwu. Kalian mempelajari apa-apa lah silakan umpama. Iku terus kalian pelajari akan muncul ilmu-ilmu baru. Iku wis tak rasake ngono bener Panjen. Padahal sing digaji iku-iku wae. Kadang ilmu baru itu dari sisi pemahamannya kita tambah, kadang juga kita lebih bisa mengembangkan lagi, kadang lagi kita jadi tahu metode biar orang lain lebih bisa cepat paham dengan keterangan kamu. Itu biasanya ya bisa kita peroleh seperti itu. Mulane aneh lah wong sahabat iki wong pinter ya. Ya, diwacake siji ayat ngaji tembe siji ayat iki wis mandeg. Mandeke orang mergo bingung orang ya, tapi mergo dia ingin menggali lagi yang lebih banyak dari ayat ini. Orang yang sekedar zahiri tok. Wa innamal azizul anangin mestine utawi tingkah mulya iku mithlu tilkal halati ngupamane mengkono-mengkono tingkah. Artinya dari satu ayat saja tadi tidak puas ya, tidak puas kalau sekedar tahu zahirnya saja. Allati yatilkal halah manna kang wis paring paring anugrah sapa Allah Gusti Allah bukan minallah nggih mana kang wis paring anugrah sapa Allah Gusti Allah azza wa jalla soki harakat ya biha kelawan tilkal halah paring memberi anugrah ala qalbil mukmini ing atine wong mukmin aqiba fahmil ayati ing dalam sausa atau ngiring-ngiringi memahami ayat ya anugrah temenan ya yang ngono jajalan sama gelap buka Al-Quran satu ayat saja kalian renungi tambah gelem mempelajari tafsir sing kok bantu sampean lah ya mergo kadang kita nggak punya ide bosan delok tafsir ih jebul iya ya matuk juga kadang ana delok tafsir kan terus dadi oleh apa jenenge pemahaman yang lain dari ahli-ahli tafsir mulane bisa muncul tafsir sebegitu banyaknya ribuan loh tafsir kitab-tafsir itu ya sampean kenali piro kali padahal tafsir itu tafsir Hilyah, tafsir Khazi, tafsir Bimbawi, tafsir Qurtubi, tafsir Jalalain yang paling abad ya. Tafsir Jalalain, tafsir Khazi ono temenan pun darat yang marah ono temenan ya itu ada setahun buka sih tapi kan ya sekedar biasanya ya kelasnya ini sih belum bisa sih belum apa fokus ngono tak belum ya saya ngerti kok pada saatnya wis tuwa kok pada saatnya kapan nah dongak napa ya rong ora usah suruh kan dongak napa ya fa amma mujarratu harakatil lisani mongko ana pun utawi mohong atau hanya menggerakkan lisan ngobahake lisan iku faqalilul jadwa ya mongko kidik faedahe kidik tetap ada faedahnya tetap oleh pahala mulai bahasanya qalilul jadwa enggak terus enggak dapat pahala sih enggak ya ada pahalanya cuman ya sedikit umeng maca-maca tok ya balik tali balik utai wong kang maca bil lisan kelawan lisan tapi al-muridu ya al-muridu nyifati lafal at-tali rafa ngguna mamukadara isim mangkus balik tali balik utai wong kang mojo bilisan iklan lisan al muridu kayak harokat penek men rapingu kang mingu anil ngamal isang ngamal iku jadirun patut atau pantas apa pi ayakuna yanto ono
sapa at-tali huwa ya at-tali iku al-murad kang dikersake biqouli kelandan Gusti Allah taala wa man a'rada dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Wong baca Quran tapi tidak mau mengamalkan lah gampangan berpaling dari beramal, maka sangat pantas kalau itu memang yang dimaksud dalam ayat man a'rada wa man a'rada wa man utai sabane wong a'rada kang iku mingu atau berpaling sapa man an zikri saking eling ingsun ya fa innalahu mongko sak temen iku tetep katiman ma'isyatan apa pengupo jiwa. Maka jangan terus kalian anggap dene kamu ahli zikir tok ngono zikir eling Gusti Allah tok, tapi upama pas dene maca Quran ya maca Quran hubungan karo ayat-ayat sing mestine kudu diamalke dene verbalik kok kehidupane rekoso ya memper mergo apa nang kene fa innalahu mongko satemene iku kadiman maisyatan apa pengupo jiwa ya pengupo jiwa sing gombolan nah kae iku lho pengupo jiwa ya longkan kang rupek wana suruhulan bakal giring sapa ingsun Gusti Allah iman yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat akma hale wuto ya. Jadi intine kita kudu angen-angen temenan umpamane kita wis donga bolak-balik ketone kok belum ada titik terang terijabahnya doa delok ya mungkin dari sisi ini termasuk dari sisi kita membaca Quran tapi tidak pernah mengamalkan isine ya. Wa biqalihi lan kelawan dawu Gusti Allah azza wa jalla kadzalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadzalikal yauma tunsa kadzalika kaya mongkon-mongkon atatka ya hubungane karo ayat sedurunge atatka nakanika ing sira apa ayatuna pira-pira ayat ingsun tapi fanasitaha mongko lali sira ing ayatuna. Kamu didatangi ayat tapi kamu melupakan ayat tadi. Melupakan bukan artian tidak hafal, bukan nggih, tidak mengamalkan. Wa kadzalika kalan kaya mengkono-mengkono nasitaha al yauma ing dalem dina iki, dina kiamat tunsa dilalekake sira. Ya. Maksudnya tunsa ai taraktaha apa? Fanasitaha maksudnya ai taraktaha tegese ninggalake sira ing ayat. Walam tazur lan orang ngenangin siro orang ningali kanthi ati orang ngenangin siro ilaiha maring ayat walam ta'ba ya lan orang merduli siro biha kelawan ayat udah salah dirupiyo lah moco-moco tok iki lho ya iki kono-kono dibahas nang mburi abot temenan jebule memahami asrarul Quran jan abot temenan kok ya. Bahkan orang yang kalau sudah tingkatannya kesana itu bisa ya bisa-bisa nih ngasih kaya merasa dia benar-benar ya krungu ayat itu diwacakin Gusti Allah langsung sampai seperti itu ya bisa ya ini bisa ilmu mukasyafah ya kudu latihan apapun ya, ya. Aku ndek Pak Lek tirakat ya, tirakat pas nongkonok tirakat diwengil mulak nang gurune temenan poso barengan pada saatnya beliau sampai bisa melihat zaman dulu kan kalau judi pakai batok ya angkane nang jero iku mulak nang batok lah beliau wis kanthi tirakat niku itu beliau bisa melihat apa yang di dalam batok jajan ora wis tembus nyata itu nyata ya nyata ana tirakat temenan ya. Kowe gelem tirakat maca Quran tapi apa? Memahami kandungan ya alat bantune dak ya tafsir lah. Kita belum kelasnya pelajari dewek terus metu kayaknya urung ya. Insyaallah lama kelamaan akan mendapatkan apa? Ilmu-ilmu yang belum pernah tahu sama sekali. Mukasyafah bisa. Ya, ilmu langsung diajarkan nang pengera. Dan jajal nek
apa sampean duit tuku kitab-kitab tafsir. Enggak bantu lo ya, enggak bantu. Fa innal muqassira muqassata menewang kang pepek kofil amri ing dalam perkara. Kaya maca Quran ora di amal ke isine ku jenenge kan muqassir. Iku yuqalu diucapake apa titik loro makal qalmu lane inna ahugiya bil qali aw halat mahal. Inna hu sa'ta mene muqassir iku nasya lali sapa muqassir al amro ing perkara. Wa tilawatul Qur'ani utawi maca Al-Qur'an haqqa tilawatihi kelawan saknyatane maca Al-Qur'an huwa ya tilawatul Qur'an. Eling sekali lagi bahwa masdar yang ada tak marbutahnya tidak mewajibkan ya dhamir yang kembali ke lafal tadi untuk mu'anas tidak wajib ya. Tilawah itu kan dari madhi tala yatru tilawatan. Boleh huwa enggak apa-apa. Ya, pokoknya tak masdar intine orang mewajibkan dhamir sing rujuk maring masdar mau untuk mu'an nah intine ngono. Jadi yang namanya membaca Quran yang sebenarnya adalah ku tilawatul Quran haqqa tilawati huwa ya tilawatul Quran iku ayyashtarika yanto sesekuton ya. Sekutonan klop lah gampangane fihi ing dalam tilawatul Quran apa satu alisanu lisane yang kedua alaklu akal yang ketiga alqalbu wal qalbu lan atine. Jadi lisan akal dan hati itu kompak ya kompak. Kita kadang enggak lisane moco kapura maqtan indallahi man taqulu ma la taqulu. Kowe ngomong wong-wong sing apa hal-hal sing elek aja dilakoni kowe dhewek pakare jebule. Ya, umpamane jenenge ra kompak. Jadi lisan, akal dan hati harus kompak. Sama. Lah, masing-masing punya fungsi sendiri-sendiri sih. Tapi harus kompak. Fahadzul lisan mongko ta bagane lisan iku tashihul hurufi nasihake atau benerake pira-pira huruf. Tugas lisan membaca dengan bacaan yang baik, ditartil kelan tartil. Tugas lisan. Ya. Wis lisan bacaane apik, gari wahadzul aqli utawi bagane akal iku tafsirul maani nafsiri pira-pira maknane. Ya, kandungan maknane apa. Kalau sudah tinggal tugas hati wahadzul qalbi utawi bagiane ati iku al itti'adhu ngalapi tutur wa ta'assuru lan nampa labet mungkin bil inzijari kelawan kacegah saking hal-hal sing dilarang wal itimari lan manut perintah tegese mau melakukan ya. Jadi ada kelihatan bahwa kamu benar-benar baca Quran setelah membaca Al-Qur'an umpamane kabur maqta indallahi antaqulu ma la taf'alun sampean ora tahu marah-marah wong nangon halal sing ora apik contoh bahwa seperti itu ya istilah singkate ora jarkoni wis maca iku ora terus dadi wong sing jarkoni bisa ngajar ora bisa nglakoni ya. Tugas lisan mau fal lisan mongko utawi lisan iku yuratilu maca tartil apa lisan wala klu utawi akal ya iku yutar jimu tar jama yutar jimu ya mudhari iku yutar jimu ya nerjemah istilah nganu maknane apa akal nerjemah bahasa Indonesia iki nerjemah ngono wae. Wal qalbu utawi ati iku ya ta'idhu nampa itu tur apa al qalbu. Ya. Atasium. Utawi kaping 9 iku at-taraqqi munggah. Maksudnya piye? Wa anilan ngarepake sapa ingsun anu arep diterangke iki. Bi kelawan taraqqi iku ayat taraqqa yen to munggah sapa at-tadi atau qare ila ayas ma'a maring yang tangrumu sapa qara al kalama ing kalam atau dawuh minallahi azza wa jalla saking ngersane Gusti Allah azza wa jalla la min nafsi
ora saking awake atan. Ada peningkatan orang yang baca Quran ya, dengan membaca yang benar-benar membaca, yaitu tiga komponen tadi, lisan, akal dan hati kompak ya. Nanti kalau dia baca ibarat dia memang mendengar kalamullah, bukan dia yang lagi baca itu ya. Benar-benar kaya-kaya badai panjang krungu kalamullah Gusti Allah sing dawuh temenan ya. Itu ada peningkatan tarokti namanya. Fadarajatul qiraati mangko ta pira-pira derajat atau tingkatane maca iku salasun telu. Adnaha utawi paling ndek-ndeke salasa iku ayyuqadira. Tingkatan membaca Al-Qur'an yang paling rendah yaiki yang pertama iku ayyuqadira yen to ngira-ngirake sapa al-abdu kawula kaana kaya-kaya sak temene abad iku yaqra'uhu maca sapa abad hu ing Al-Qur'an ya. Ing Al-Qur'an Allah ing atase Gusti Allah. Azza wa jalla. Waqifan hale sebo, sebo iku kaya wong sowan ngono lho, ya. Wukuf. Ngadep. Ngadep si asline maknane, ya bahasa paling penak sebo, ya. Ben ayadain dalam kaya wong sowan iku lho waqifan, kaya wong sowan piye. Ben ayadain dalam antaraning ngersane Gusti Allah. Di hadapan Allah benayatiku, ya. Yang paling rendah atau istilah tingkatan yang paling bawah, bukan yang tertinggi, dia menggambarkan kalau dia benar-benar lagi membaca Quran di depan Allah dan lagi diawasi Gusti Allah. Kesing, itu paling rendah. Berarti yang seperti ini saja, mas mestine secara akhlak pakaiannya bagus, lo ngadep pangeran. Sampai lo timbali, anu. Anak-anak pondok api besok di hari Rabu di apa diminta untuk menuju ke kecamatan karena Bapak Jokowi mau bertemu dengan kalian. Wes ana kira-kira sing nganggo klambi dawa cendak kira-kira. Lah ya siji lanang dawa siji lanang cendak umpamane. Ana sing nganggo kaos-kaos tok. Ketemu Pak Samat sampean. Pak Samat wis anu ngundang-undang sampean ya. Keinginan yang dilakukan Pak Jokowi kepengen namanya baca pondok api kubaman ya ngono ben dadi kepengin temen ya kepengin ketemu pangeran lah mbok kok bisa langsung pengen ketemu pangeran ketemu pangeran hari ini mati ya lah iya itu tingkatan terendah itu seperti itu iku kan wis sopan banget lah ya sampean apa mana sikile kesel nah maca Quran lagi sekarang beda mbok sikile kesel sekarang mbok tahu sampean merasa bener lagi maca nang ngarepe pangeran gak pernah mudik pokok nyontok dingin ngaku non masih kayak gitu ya karena ya pokoknya sekenaknya lagi mau cuci jari sepenaknya kawasannya kawasan pukulannya orang gatel ya apa nangguangan mangan ala nggak mangan apa ya lagi kadang aneh dia kan menipu karena Gusti Allah nanti sopan santun contoh bae salat klambi singgo salat ya singgo angon wedhus ya Allah Gusti sementara nek arep sowan apa camat atau bupati sono minyak wangi sing terlihat paling sempurna lah ya kalau pangeran sing ngumbuk ya aku takkan jajal rupane sampean mesti wis apa setiap sing arep salat wis setrikaan terus wangen-wangenan juga terus wis pokoke terbaik lah ngono ku teh. Yuro sebulan yang lalu belum dicuci yang dipakai ya itu ya untungnya wong wadon orang mungkin lah jarang ya nganggo ruko ya gue masak jarang mung sawah yang nganggo ruko jarang nek lanang kan ono ya ngono sing gue ngono wedhus ya klambiku sing gue ngempeti gedang lutut-lutut tok akhir ya iku ya sing gue apa salat ya iku tapi nek gue sowan bupati ora biasane ganti ruko priwe ya. Itu dilatih, menurutnya itu dilatih ya. Dan aku tahu ceritakan bahwa ada guru saya yang luar biasa punya kebiasaan bahkan yang untuk ibadah, tidak untuk aktivitas yang lain. Ya mau ibadah tau. Sampai anak sing khusus ngono, ana urung. Rasa sampean yang takon biye ya, perlu urung ya. Iku tingkatan rendah seperti itu. Wah wah utai abad iku nazirun wong kang ningali ilaihi maring Gusti Allah. Wa mustami'un lan wong sing amring ngrungokake minu sing Gusti Allah. Ya. Ya karena itu kalamullah yang dibaca, dia memang benar-benar sembari
baca sebenarnya dia mendengarkan yang dia baca, yang dia rasakan itu kalamullah Gusti Allah sing jauh. Iku tingkat terendah. Bayaku numangka ana apa haluhu tingkae abet indah hadza takdiri dalam nalikane ikilah kira-kira iku as-su'ala dadi khabar yakun iku as-su'ala nyuwun wa tamalluq lan kumantil namung gumantung karo pangeran wa tadarru alam dbdb wal ibtihal lan ya tegese dbdb khudu hadir atine bener-bener kelingan pangeran lagi ngade pangeran iku terendah tingkatane. Piye ya ngono kok terendah. Berarti kita padahal kita malah di bawahnya lagi se. Ya di bawahnya. Boro-boro kudu wong sletak slekaran musikile be apa? Oh, ora bener ngupakan sopan. Ini di bawah itu malah. Asani atu tae kaping pindune iku ayya syada yen ana ksane sapa abet bi qalbi kelan atine ngabet kan Allah kaya-kaya satemne Gusti Allah azza wa jalla iku ya rahu mersani sapa Gusti Allah ngabet wa yukhatibuhu lan ngejak ngendikan sapa Gusti Allah ngabet ngejak ngendikan bi al-tawfiq lan pira-pira sifat lutfine Gusti Allah sifat welase Gusti Allah sifat lembute Gusti Allah wa yunajihi lan bebisik sapa Gusti Allah hi ing abad bin amihi kelawan oleh awan nikmat Gusti Allah wa ihsan ilan oleh gawe bagus Gusti Allah. Ya. Tingkatan kedua, dia bersaksi di hatinya Allah itu benar-benar mirsani. Allah benar-benar ngobrol karanya dengan sifat lutfinya. Allah bisik-bisik karanya, ya. Bangunnya ana ayat sing nerangke nikmat iku Gusti Allah paling nikmat, Gusti Allah paling ihsan, ya. Fa maqamuhu mongko utawi maqame, ya. Maqame bukan kuburan, maqam kedudukan tempat ndek iku. Posisi yang ya tadi katakan nomor 2. Iku al-hayau isin. Ya kaya digasak tok isine. Nang Al-Qur'an iku nek maca Al-Qur'an iku isine kaya nyindir awake dhewe kabeh. Wa ta'zimu lan ngagungake wal isra'u lan ngkringake wal fahmu lan maham. Ya, wal fahmu. Ada sisi lebihnya ada al fahmu, ada al isra', ada al haya, ada ta'zim. Ya, itu. Itu tingkatan kedua. Sing paling tinggi iki yang ketiga. Sampeyan bisa tekan tingkatan iki. Cucu-cucu guyudan. Guyudan bukan gendeng nggih. Guyudan gara-gara karo swarga. Ujuk-ujuk nangis kaya ngomong gara-gara orang neraka karena siksaan nih bisa ngomong ya tingkatan ini ya Allah Gusti kapan kapan sampai terbesit kepengen sampai tingkatan mana kan Raya kepengen nggak kolok mana kolok mana. Nah iya ya gue mungkin khotam gasik tambah ngaji sedikit kira menora ngesuk ora akeh banget. Gencot apa-apa. Anu maksudnya tindakan takziah garwane ya pengasuh pondoke Mbak Fitri Sedo. Ya, Mbak Isuk Sedo. Jadi tindak rono. Ya mungkin konture wengi kan siki kan tembe kami tembe tindak. Tekan kana paling paling gak ngisya ya. Ngisya apa maghrib-maghrib ya. Sih kan lagi kendaraan-kendaraan lagi ramai biasanya mulai arus ya arus ya moga-moga kembali dengan ya sehat kabeh selamat kepenak memetekan kene ngaji jam ya petekan kene jam loro kayaknya iya kan orang ngaji ya ya kan isya no lumayan sampai nek awan kencet betul sih. Nah iya, ngebut-ngebut kencet iku. Aku wis ora kuat banget ya Allah rasanya. Ya. Enggak kenapa ya kencet iku. Enggak apa. Lemes banget mau iku. Lemes banget gretak. Ya Allah. Wetenge iso ora penak banget ya. Gara-gara apa? Buang hajat. Jenenge kena nggo ganjil ya. Nah, jenenge sampeyan aja buang hajat. Tekan di bahas ngono Quran dipikir angan-angan maknanya malah. Di tingkatan yang ketiga asali satu tapi kang kaping telu iku ayar yang teningani sapa abad fil kalami ing dalam kalam ya Quran iku dawuh Gusti Allah bisa weruh al mutakalima ing zat sing ngendikan
nih tingkatan itu dhuwur banget. Ya. Kalamullah yang kalian baca terus terlihat gampangannya Gusti Allah. Wes tingkatan itu. Wa fil kalimati lan ing dalam pira-pira kalimat. Dari kalimat yang kalian baca, kalian bisa melihat as-sifati ing pira-pira sifat Gusti Allah. Ya, sifat-sifat Gusti Allah kok bisa meru. Mulane fala yang dhur mongko aja ningali sapa abet ila nafsihi maring awak dhewe ngabet. Ketika baca jangan melihat dirinya sendiri. Wala ila qiraati lan ora maring bacaane abet. Kediri kamu jangan, kebacaan kamu juga jangan. Wala ila ta'alluqil in'ami lan ora maring ta'alluq atau hubungane apa diparingi nikmat bihi kelan ngabet ya, kaparingan nikmat bihi kelan ngabet. Min haitsu innahu saking dinggon sak temene abet iku mun'amun dikai harokat mun'amun wong sing diparingi nikmat sapa alihi abet. Jadi ketika baca Al-Qur'an tingkatan yang ketiga derajat sing dhuwur iki ya. Jadi maca ayat Qur'an sing terbayang ning pangeran tok lho terbayang. Malah weruh nang nyara iki ndak terbayang tapi bisa melihat betul ya. Kalimat-kalimat yang dibaca terus kok bisa urus sifat-sifat Gusti Allah. Lah nek maca Quran aja ndelok awakmu dhewe, aja namung ndelok qiraahmu dhewe, bacaanmu dhewe, terus sing terkait alhamdulillah aku mlan saiki sregep maca Quran. Jan ki dina ki rezeki ku akeh iki contoh lah. Aku dibare ndak ya. Bal yakunu bale ono sapa abet iku maqsurul hammi diringkes sejane ya, artinya diringkes sejane cuma fokus tujuan kamu alal mutakallim ngatasi zat sing ngendikan fokus mung Gusti Allah. Maca Quran fokus mung Gusti Allah. Ya, sampean pamane duwe gesek nang ngisor tutup sega. Mia munggah ket suaran kan ngerti sampean. Suara setan, kucing setan. Kucing setan. Ganggu fokusmu iki lho. Kucing bener tapi setan ganggu fokusmu. Ya. Wa mauquf al fikri tur dikandhekake pikiranmu alaihi ing atase mutakallim. Dadi mung fokus, fokus hanya Allah, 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 Allah. Ya. Aku njajal ngerekam suarane dhewe Allah, njajal ngerekam. Terus tak setel sing ora mandek-mandek. Njajal. Mbok menawa bisa tak setel nang kuping, nganggo dudu genset, headset. Pasang kok digawe dhewe kok. Dene asal-asalan wedi banget temenan jajar sampean jajar. Rekam suarane sampean dhewe. Allah. Rungok ke dhewe. Aja mandek tapi iki digawe sirkulasine terus mandek apa apa istilahnya cara bahasa pemutaran musik sing terus menerus apa jenenge jajar mbok rasake. Aku jajar tarungok kemping piro kedap saiki wedi karo kemling jane ku mung bantu ya bantu ada ide itu orang jarang mikine yang wedi rasane lho nang rasa tak rasake ya ojo terus sampean aku tak ngerekam dek kolektor lah sing ganas ora suaramu dhewek wae ya suaramu dhewek temenan iku aku rasane wedi kok ngrungokke meneh wedi wedi karo dhewek ya. Ayah, jadi harus fokus ya. Terus kamu bayangkan ka anahu kaya-kaya saat temene ngabet iku mustaghripun karem ya tenggelam bi musyahadatil mutakallimi kelan nyekseni zat sing ngendikan an ghairihi anzo sanging liyane mutakallim cuma ada Allah saja yang kamu lihat ya. Wa hadhihi utawi iki salisa yang ketiga iku darajatul muqarrabina derajate wong sing padha kepar kabeh ya tingkatan wali kon ya sapa ngerti mbok mau kaya mata kandake mbok menawa sering ya kupinge daripada krumuliane alof kata Allah Allah mau terus sampean nduwe ide iku ide bagus ngasane aku wedi nonton wong arep mati segi rekamane ku bae ya makanya akhir kalam ilah ilah ilallah takhalal jan daripada nyawati kadang ono sing ora tatak lho nonton wong arep mati jalan wani ya wong arep mati ayo wani gak latihan batine lagi turu Allah Allah
Kemarin saya digebuk, ya. Nah iya, temenan itu. Ya Allah. Wama utawi contoh lah ya, keblokang jam sak durungi hari, ya. Ikut taruh jatuh ashabin jamini derajati piro-piro wong sing anduni tangan-tangan sorong unu ashabin jamini, istilah orang-orang yang insya Allah nantinya akan menerima buku catatan amal dengan tangan kanan. Itu istilah ashabin jamin, ya. Mukorobin itu di atasnya ashabin jamin, ya. Di atasnya ashabin jamin. Nah, apalagi di bawahnya lagi iku diarani wong kelalen wa ma utawi derajat ya kharaja kang metu apa man hadza sangi iki maqablahu iku fa wa mangka utawi ma kharaja iku darajatul ghafilin pira-pira derajat wong sing kelalen kabeh. Coba kira-kira kita masuk yang mana ya ma kharaja hadza kaya nise ya ya mesti tak andake nek ngaji Quran be orang nganggo orang memposisikan, ya, orang memposisikan atau dengan kondisi yang kadang orang petal, orang patut yang ngarsani pangeran. Iki contoh sih cerita wong sing derajat wis ngono. Wani darajati lan sange derajat al ulya kang luhur akhbar. Nah cara susunan asline ya wa akhbara Ja'far bin Muhammad as-Sadiq radhiyallahu anhu anit darajatil ulia ngono asline lenture jar majrur atau dharaf majrur mulan sampean sekali kaidah inna dhurufa wal majrurati yutawassamu fiha ma la yutawassamu fi ghairiha. Lenturnya jar majrur bisa ditempatkan di manapun ya. Sapa sing awe kabar Ja'far bin Muhammadin Ja'far bin Muhammad radhiyallahu anhu. Kalau ngendika sapa Syekh Ja'far bin Muhammad ngendika ning ngene titik loro. Wallahi demi Allah, beliau sampai sumpah. Laqad tajalla. Demi yakti teman-teman ngedeng, Allah sudah menampakkan ngono. Sapa Allah Gusti Allah ala azza wa jalla li khalqihi maring makhluke Gusti Allah fi kalami ing dalam kalamullah, ing dalam pengendikan Gusti Allah. Sebenarnya Allah sudah menampakkan zatnya kepada makhluk pada kalamnya. Cuman walakinahum lan tetapine khalq iku la yubsiruna ora padha weruh sapa khalq. Sayange kita wae sing ora weruh. Iki berarti kelas beliau memang sudah sampai ke itu. Ya mungkin mula-mula nang wingi nang sing apa? Masalah selawat apa ya? Masalah selawat. Imam Ahmad ngimpi ketemu Gusti Allah. Ngimpi ketemu Gusti Allah matur ya. Sing jadi terus dijawab nang pangeran arep paham ora paham ngono ora masalah ya. Ora paham paham ora masalah terus tingkatane ngono ya ngimpi ketemu Gusti Allah. Waqala lan dika sapa Syekh Ja'far bin Muhammad aidan halimane ngendikane tentang waqad sa'aluhu lan teman-teman padha takon sapa wong-wong akeh tenas lan gawe dhewek ing Ja'far bin Muhammad an halatin tentang tingkah atau saking tingkah lahiqathu kang tetemu sapa apa halah ing Ja'far fi sholati dalam sholat wong padha takon jenengan nek sholat sih ya kepripun gampangan hatta kharra sigunjungkel sapa Syekh Ja'far mughsyian alaihi halis semaput atau disemaputake sapa alaihi Syekh Ja'far. Beliau kalau sholat sampai pingsan-pingsan karena ayat yang dibaca itu beliau betul-betul merasa ya melihat Allah. Wedi ini kaya apa? Ya. Falam masuriya mongko semangsane disadarake sapa anhu Ja'far bin Muhammad ketika sudah sadar ila mengkot ditakwaake lahu maring Syekh Ja'far fi zalika ing dalem mengkono-mengkono mukhsyian alaihi kok saged jenengan sholat kok sampai semaput tas niku. Faqala mongko jawab sapa Syekh Ja'far maziltu uraddidul ayat maziltu ora kingsir-kingsir sapa ingsun iku uraddidu dadi khabari maziltu jumlah zala amal ya tasrife kan iso ngamal. Iku urat ditumpulan balani sapa ingsun al ayata ing ayat ala qalbi ngatasi ati ingsun. Saya selalu mengulang ayat di hatiku.
ya, tak ulang nang ati tapi bukan filisan yang secara zahir bacaan tok, enggak. Hatta sami tuha sehingga krungu sapa ingsun ing ayat krungu langsung minal mutakalim sang Gusti Allah zat sing ngendikan, bayangkan pihak lan ayat sampai-sampai saya mendengar bener dari Allah. Wih. Yo wis falam yasbut mongko ora tetep apa jismi awak ingsun limu ayanati qudratihi maring pertalane kuasane Gusti Allah Ta'ala mutakallim. Yo wis koyo pengertine ya, kekuasaan Gusti Allah tampak, kehebatan Gusti Allah tampak, kewelasan Gusti Allah tampak. Nanti bisa semampu tuh cukup-cukup ngomong. Karena kita baca Quran kadang semampu kan gara-gara wis kencang. Ya kencang wis ra kuat wis jam 3 koyo jam ora muter rasane ngomong kencang. Sekelasnya ngono ya, Syekh Ja'far bin Muhammad. Fa fi mithli hadhihi darajati mongko ing dalem ngumpamani atus padane ikhlas derajat ta'zumu agung apa al halawatu manis waladzatul munajati lan nikmati munajat. Kalau orang sudah tingkatkan ke sana begitu rasanya nikmat seger munajat karo pangeran nek lagi maca Quran. Kita arep ngemektek wis bebeh iku. Arep ngemektek wis kadang bebeh dengan berbagai alasan ya. Karena orang-orang sing hari-harinya cuma dihabiskan untuk membaca Al-Quran, mentadaburi Al-Quran. Ya. Walidari kalian karena ada mengkona-mengkona ta'lumu, kalau ngedika sopa ba'dul hukamai, sebagainya biro-biro ahli hikmah. Ahli hikmah. Ya. Titik loro, ngedikannya kuntu, ada sopa ingsun, iku akram umoja ingsun, Al-Qur'an ing Al-Qur'an fala ajidu mungkaran sapa ingsun lahu maring Al-Qur'an halawatan ing manis hatta talautuhu sehingga maca sapa ingsun ing Al-Qur'an kaane kaya-kaya satemne ingsun iku asma'uhu sami ayasma'u yasma'u tasrif nomor 13 asma'u iku asma'uhu krungu sapa ingsun ing Al-Qur'an krungu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Jadi itu kalau baca Qur'an ya sama sekali kayak nggak ada enaknya. Terus saya baca dan saya rasakan kalau ini saya mendengar langsung dari Rasulullah. Mulai. Ya. Yatluhu halimah sapa kanjeng Nabi ing Al-Qur'an ala ashabi ing ase bersahabat kanjeng Nabi. Beliau merasakan kayak lagi dibacakan Al-Qur'an oleh Rasulullah. Terus naik lagi tingkatannya sumaru rafa'tu tuli munggah sapa ingsun ila maqamin maring derajat faqau kang ing dalem sak ndure sing asmahu min Rasulillah. Tadi kan saya merasa kalau saya lagi diperdengarkan Al-Qur'an oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sudah naik tingkatan lagi merasakan kalau saya lagi diperdengarkan ayat Al-Qur'an dibaca oleh malaikat Jibril langsung. Sampai tingkatan tertinggi benar-benar kaya-kaya panjang diwacake nang pangeran langsung. Bisa mboten. Ngono kudune. Ya. Carane piye? Disenengke dhisik maca Quran piye sih urung seneng. Ya. Kuntu ana sapa ingsun iku atruhu maca sapa ingsun ing Al-Qur'an kaani kaya-kaya satamene ingsun iku asmauhu krungu sapa ingsun ing Al-Qur'an krungu min Jibril saking malaikat Jibril alaihi salam yulaqihi kang mulangake sapa malaikat Jibril ing Al-Qur'an mulang ala Rasulillah ing atase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya atau yulqihi ya bisa alqa yulqi laqa yulqi bisa ya. Suma ja'a nuli rawuh sapa Allah Gusti Allah bimanzilatin kelawan kedudukan ukhra kang ana tingkatan tertinggi munggah ya miki lagi kaya-kaya diwacake malaikat Jibril munggah meneh kowe lagi maca Quran tapi kaya-kaya kowe sing lagi diwacake Quran nang Gusti Allah aduh wangele ketan angel apa gampang memang besar ben ngomongke kok angel banget. Fa'ana mangkau tawi ingsun al-ana ing dalam saiki iku asma'u krungu sapa ingsun oh Qur'an
minal mutakallimi saking Gusti Allah sing Maha mutakallim sing ngendikan bi kan Al-Qur'an faida mongko ing dalem sandinge manzila wajatu nemu sapa ingsun lahum maring Al-Qur'an nemu lazatan ing kelezatan wa na'iman lan kenikmatan la asbiru sing ora sabar sapa ingsun anhu saking lazatan na'im. Lha iku sing kaya dak bingung angan-angan wis bingung. Lah ya wong arep terus Qur'ane gangguane pirang-pirang. Jadi gangguan itu kadang munculnya dari diri sendiri. Ya. Dari diri sendiri. Contoh, sampeyan terus Qur'an wetenge kewedengen, sampai gampangane wetenge ngene 2 meter. Kan angel kabeh ngene iku. Ganggu banget konsentrasi. Lah nek cara wong tore kok arep ngamalke tore kok iku syaratnya kudu kencot kondisi. Karena kalau enggak apa enggak lapar itu enggak bisa fokus, lebih enggak bisa fokus karena nafsunya yang lagi berarti jiwa nutrisi terus nang panganan sing mbok pangan itu. Ya. Bisa ora? Bisa. Kapan sembuh? Bisa. Bisa. Ya. Bisa merasakan diwacake Quran nang Kanjeng Nabi, munggah meneh diwacake Quran nang malaikat Jibril, munggah meneh di apa ngrasake diwacake Quran langsung nang Gusti Allah. Wa qala lan dikasapa Utsmanu Syekhus Utsman wa Huzaifatu ya radhiyallahu anhuma dede loro la tahurat lamun suci opal qulubu pira-pira ati lam tasba mongko ora merasa wareg atau ora puas apa qulub min qiraatil qur'ani saking maca Qur'an. Ayo kita buang rasa malas ketika mau baca Al-Qur'an bareng-bareng ya, bareng-bareng. Awan kan paling abot kita nek maca Qur'an mergo apa kondisi kencang. Jajal peksa nek bengi. Bengi rasa-rasa meneh gara-gara apa? Balas dendam mangan meneh. Wong ngurusi mangan, mangan meneh, mangan meneh. Ya, sampe nek lagi jeda ngaji tekan ngaji meneh kan ana jeda bengi ya, setengah jam. Iku nggo ngurusi mangan apa nggo jelas Qur'an? Ayo baca. Nah iya kok ora percaya. Nah, aku pengen iya. Pemena sing istilahnya nang omah wis pikire gawe status apa ndeleng wong sing wis follow apa follow follow ya nge-lag apa apa lah ya ndeleng statusnya wong oh kayak buka karo kolom ya kayak buka apa jenenge karo kucing ngerti kabeh. Jadi kalau hati seseorang itu bersih, maka dia tidak akan pernah puas, tidak akan pernah kenyang dari membaca Al-Qur'an. Lane termasuk ya kiat biar kita tidak bosan baca Qur'an. Kalau kita sudah khatam, kita lebihi, jangan terus minal jinnati wan nas. Jangan. Tapi terus Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Rampung. Waladhanin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Sadaqallahul azim. Nah baru ya, baru berhenti. Jangan minal jinnati wan nas. Ngasih bener-bener sekober ya. Tapi ini ada tanggung jawab. Aku rampung meneh. Dilatih kayak gitu. Ya. Terus bang ngajarin ini ngunai. Beliau kan ahli Qur'an ya, paham isine, bisa benar-benar ya merasa benar-benar parek banget karo pangeran. Beliau mengaku sendiri loh, ngaku parek karo pangeran ya, karena memang tingkatannya semua ya. Nah, alhamdulillah di zaman-zaman layak ini ada seperti beliau. Mereka apa? Idza dhuharatil fitan ya falyudhiril alim ilmahu ya, nah, fitnah sudah merajalela, maka wajib bagi orang yang punya ilmu, orang yang berilmu untuk menampakkan ilmunya. Aja menang lah muni komaula. Wis nang buri mau ora. Ya kalau fitnah sudah di mana-mana, falyud hiril alim ilmahu. Maka hendaklah menampakkan sapa alimu, wong alim ilmahu ing ilmune ngale. Ya. Daripada wong sing muncul-muncul-muncul, wong sing tong kosong berbunyi nyaringkan akeh saiki.
ya, menang gara-gara audisi. Sebenarnya enggak ngalim sama sekali, belajar ya sembari jalan ngono sih. Tapi kan kalau sudah kadung di apa namanya mimbar sing dek kudu ngomong, ya akhirnya kan jadi panutan. Wain nama qalulan yang mesti ini ngucap ngendikan lah ya sopo Utsman Huzaifah dan yang lain mesti ini ngendikau zalika yang mengkono-mengkono loto hurat al-kulubu li anna hakrono satamane kulub bitoha roti sebab suci ikuta tarokko tarokko ya tarokko rasalah-salah tafa'ala ya tafa'alu ya. Iku tataraqa munggah apa kulub ila musyahadatil mutakallim syahada yushahidu musyahadatan takallama ya takallamu takalluman isim fa'ile bahwa mutakallimun maring weruh atau nakseni zat sing ngendikan fil kalami ing dalam Al-Qur'an kalami kalami pengarang iku Qur'an ya. Kenapa bisa seperti itu? Beliau kok mengatakan natahuratil qulub? Karena apa? Karena kalau hati kok bersih, suci, maka dia akan naik dengan sendirinya sampai bisa melihat Allah Subhanahu wa taala dalam kalam yang dibaca oleh kamu. Nah, ini latihan ngresiki ati, ngresiki ati bareng-bareng. Kita kan sing angel iku apa iri, dengki, penyakit-penyakit hati kayak sing biasa lah. Ya. Kenapa ana wong kok ngrasani wong kanthi rasan-rasan sing elek ya mergo iri. Ya ngono nek ora ana iri ngapain ngrasani? Ora ana perlune kan mestine. Walidzalika lan krana arae mengkono-mengkono tataraqa kala ngendika sapa Tsabit Al-Bannani, Syekh Tsabit Al-Bannani ngendika ngene titik loro. Ka bantu kangelan sapa ingsun. Al-Qur'ana ing Al-Qur'an isyrina ing dalam 20 apane sanatan tahun. Selama 20 tahun beliau merasa kesulitan dalam hal Al-Qur'an. Kesulitan apa? Kesulitan memahami kandungane, arti yang tersimpan di dalamnya. Bosa beliau sudah bisa mencapai tingkatan paham kandungane wa tana'amtu lan ngrasa nikmat sapa ingsun bihi kelan Al-Qur'an isyrina ing dalam 20 apane sanatan tahun. Ya, sejak mulai mempelajari Al-Qur'an mestine ya, ora sejak bayi lah. Ya, ora sejak bayi kayaknya iki ya. Sejak beliau mempelajari Al-Qur'an, beliau merasa kesulitan 20 tahun. Ya, tapi setelah beliau mencapai bisa paham, beliau merasa nikmat, gamane ora ono puase gamane. Ya. Wa bi musyahadatil mutakallimi lan kelawan oleh nekseni maring Gusti Allah sing ngendikan dunama orang nek barang atau sakliani barang siwa hukang sakliani mutakallim bayangannya cuma Allah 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 wa yakunu lanono yakunu ono sopal abdu kawula dengan karena musyahadah kepada Allah iku mumtatilan wong kang manut wong sing kaya keperintah ya keperintah iku manut karo perintahe liqaulihi maring dawuh Gusti Allah azza wa jalla fafirru ilallah fafirru mongko padha lumayu sira kabeh ilallah lari ke bukan lari dari kalau lari dari menghindar namanya kalau ila berarti menuju fafirru lumayu sira kabeh ilallah maring Gusti Allah wali qalilan kalon dawe Gusti Allah wala taj'alu ma'allahi ilahan akhar wala taj'alu lan ajan dadekno sira kabeh ma'allahi sartane Gusti Allah ilahan ing pangeran akhar sing wene jangan sekutukan ya jadi wong mergo wis weruh zat sing ngendikan otomatis nama Gusti Allah Gusti Allah Gusti Allah larinya menuju Allah tidak tergambar selain Allah sama sekali ya. Faman mangkote sapane wong lam yarahu kang iku ora weruh sapa manhu ing Gusti Allah fi kulli syai'in dalam saben-saben suwiji faqad ra'a mangko teman-teman weruh sapa ya wa yarahu ing liyane Gusti Allah wa kullu mau tawis kabehane barang iltafata sing noleh berpaling ilaihi maring ma sapa labdu kawula siwallahi ta'ala saliani Gusti Allah ta'ala iku ta'zommana nyimpan apa iltifatuhu nolai abad
nyimpen syai'an ing suwi-suwi minasyiriki kang termasuk syirik al-khafiyyi sing samar bali tauhidu bali utai nyuwijake Gusti Allah al-khalisu sing murni iku Allah yaro yen ta ora loro sapa abet fi kulli syai'in ing dalem saben-saben suwi-suwi illallah kecepo Gusti Allah azza wa jalla mustahna bi illah ya demi pasause kalam taman fi illallah ya Allah. Jadi nek wong weruh opo wae kok ora tergambar Gusti Allah gamane ya. Ya berarti akhirnya dia melihat yang lain. Itu yang kadang terus merusak kita ya, merusak kita. Kudune nek weruh apapun ya weruh Gusti Allah. Ya. Jadi sistem pikirane dhewe sing kudune dilatih pancen. Dikoneksi karo atine mbah. Ya. Jadi nek ono wong gampangane dilarikan ke selain Allah, itu otomatis ya dalam pandangannya kok bisa dilarikan ke selain Allah, itu berarti otomatis sebenarnya di dalam hatinya tersimpan syirik ya, walaupun ciri-cirikan lah syirik khaufi, syirik sing sama nek tauhid sing murni iku wahuwa Gusti Allah Allah Allah. Sampean loro pakune, sarana loro ono loro tenan ayu. Allah. Allah. Pikirane kaya calon kudu lah salah. Calon kudu. Waduh, ya. Allah. Pikiran apa? Kuasa kuasa. Enggak makhluk bisa anime bisa melakukan ya kiri tangan kiri tangan kok bisa sampai itu ya angel ngono iku lho ya. Ono sing pinter alasane, kowe kok bisa kaya mengagumi temen ya aku mengagumi ciptaan Allah. Jajal sing mbok delok iku ngepasi sing raine ora rata jajal. Ireng pisan gendute po. Jajal kok bisa kamu terus melihat Allah. Bisa ora? Golang-golang jebulane lagi nuruti nafsu tok. Ya. Kita tauhid tingkat tinggi jebule ya. Gaji ini ya. Lah ya mung tauhid tingkat tinggi lah. Bisa merubung kok merubah Gusti Allah bisa. Al-ashiru tawi kaping 10 iku at-tabarri lebaran ya dudu badan. Ya membebaskan diri dari hal-hal yang ganggu lah. Wa anilan ngersake ingsun bi karena at-tabarri iku ayat tabarri ayat tabarra ing kok ikulah ayat tabarra ing yen to lebaran. Sopo korek atau tali min haulihi sangin dayane ya dayane sopo tali wa kuwatiran kekuatannya tali la haula wa la kuwata ini dari kata itu haul itu apa? Daya kuah ya kekuatan itu ya jadi daya dan upaya cara bahasa yang terjemahkan haul itu daya kuah itu apa? Upaya ya. Wal iltifatilan oleh ila nafsi maring nafsune atali bener ridho ing dalam antara ni ridho watas kiatilan bersihake hati ya kutabari. Jadi dia benar-benar lepas semua mungkin dia merasa bisa apa ora wis pokoke ini semua Allah, ini semua Allah ya. Dia ndak terpikir dirinya sendiri ya, ndak terpikir sama sekali ya. Cuman umpamane sampai ke dirinya sendiri kok cuma yang diharapkan ridho ridho sekang Gusti Allah ya. Jadi fokus mung pangeran tok jane iku ya. Fa iza ta'ala mongko tetekalane maca sapa at-tali bi ayatil waqti kelan pira-pira ayat sing isine janji wal madhilan ala li sholihin amare wong-wong saleh pira-pira wong saleh jamaah muzakkar salim jaring aku ya ya. Fala ya syahat mongko aja nekseni sapa tali nafsu ing awak dhewe tali endah dalika dalam sandinge mengkono-mengkono ayatil waqti. Umpama ada ayat yang menerangkan tentang janji Allah, pujian Allah terhadap orang-orang saleh. Kamu jangan nyong banget di aduh ya. Ndak itu bukan kamu. Tapi nek sing elek isi aku ngono. Bal ya syahat
balik naksenono sapa tali al-muqinina ing wong sing padha yakinake kabeh wasiddiqin lan wong sing padha benerake kabeh fiha ing dalam ayat ya wayatasyawaf lan becik ya berhiaslah ya berhiaslah maes-maesi sapa tali ila ayal hiqahu lahiqayal haqu ila ayal haqahu tumaka yenta nemokake atau metuki ing atali sapa Allah Gusti Allah azza wa jalla bihim kelawan as-solihin metuki ku mesti sampai pada nantinya kamu mbok menawane jadi termasuk wong-wong sing solihin ngono ya. Jadi jangan sampai kalau kamu membaca ayat-ayat tentang janji Allah, pujian terhadap orang-orang saleh, jangan kamu pikir itu kamu. Tapi kamu pikir, kamu bersaksi itu adalah orang-orang yang benar-benar meyakinkan dan orang yang benar dalam beragama, ya, dalam beragama. Yakin apa sih diwaca terus ngamalke, ya. Tapi ada, kamu ada pikiran yang mungkin bisa sampai ke situ juga, ngono. Sampai ke situ tapi itu bukan kamu, ya. Tulisannya fak masalah, ya. Nek kofla, wayatasyawak. Iku nek ngutop, nek yatasyawak maknane berhias. Nek yatasyawak bronto, ada keinginan banget, ya. Berhias itu ya nak ming bayangan-bayangan lah. Bayangan kamu bisa nanti pada tingkatan as-solihin, ngono. Tapi jangan ketika baru baca saja langsung merasa gua banget nih, gua banget, enggak, ya. Waizatalalan tetkalane moco sopo atali ayatil makati ing piro-piro ayat bendu wazamilong soti lan nyela piro-piro wong sing maksiat wal mukasirina lan piro-piro wong sing pepeko syahida mongko naksani sopo tali ala nafsi ngata si awad dewele tali hunaka inggal mongkono no al-maqat kowe maca ayat sing contoh mau kabur makten Allah umpama atau ayat sing nyela wong sing boro maksiat wong sing boro pepeko duraka ginyong banget iki tak aru ya harus ya harus kamu merasa itu saya banget masih. Jadi kalau seperti itu kan ada usaha untuk membenahi diri, memperbaiki diri ya. Wakat darolan ngira-ngira ke sopo tali anahu yang satu menit tali ikual mukhatabu sing dikhitabi khofan krono wedi wa isfaqanan banget wedi khawatir sing nemen iku isfaq ya walidhali kalan krono are mungkono-mungkono kadaro anahu mukhatab karena ono sobat ibnu Umar sobat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu iku yang puno ketika sobat ibnu Umar ngendikan ini Allahumma dungo jani Gusti Allah ini sak temene kula iku astaghfiruka nyun ngapura kula ka ing panjenengan lidzul mikrono zalim kula wa kufri lan kufur kula. Ya aneh iki. Cara sabetiane krungu priwe nek zalim patut kufur. Fakila moko ditakokake disuwunke pirsa lahum marang Ibnu Umar apa? Hadza zulmun nggih bener hadza. Utawi iki sing zahir iku zulmun zalim nggih nek zalim bener sih manungsa pancen. Tapi fama barul kufri, fama mongko iku apa barul kufri utai tingkai kufur. Lah kok jenengan bisa kufur iku pripun kok saged. Akhire men kon paham Ibnu Umar membacakan ayat ini. Fatala mongko maca. Sapa Ibnu Umar qolau ing dawuh Gusti Allah azza wa jalla, innal insana ladzulumun kaffar. Innal insana satu so iku la dulu menyekti akeh oleh zalim kafal dan akeh oleh kufuri. Oh ya bener. Mulane beliau berdoa, Allahumma ya Allah, sesungguhnya aku minta ampun kepadamu karena kezaliman serta kekufuranku. Kekufuranku. Waqilalan den ngendikake apa? Liyusuf bin Asbad maring Yusuf bin Asbad. Dite loro ditakokke ngene. Iza qara'tal Qur'ana bimadza tad'u? Kayak tanda tanya aja. So gimana sampai ngerti ku tanya. Iza qara'ta tatkalane maos panjenengan, maca panjenengan Al-Qur'ana ing Al-Qur'an bimadza tad'u? Bimadza kelawan nopo tad'u ndonga panjenengan? Nek jenengan mun maca Qur'an
nopo singkang jenengan panjatkan doane. Doa yang dipanjatkan nopo. Faqala mongko jawab, sapa Yusuf bin Asbad bimaza? Oh, bimaza kelan opo aku ndonga sapa ingsun? Aku ndongane opo ngono? Aku ndongane ngene. Astaghfirullah azza wa jalla min taqsiri. Astaghfirullah ngapura kula Allah Gusti Allah azza wa jalla min taqsiri saking oleh pepeko kula. Ping pira? Sab'ina kelawan 70 apa ne maratan ambalan. Wong tembe maca Al-Qur'an kok istighfar. Nanti ini kan biasanya mau bermaksud istighfar atau kepaduk istighfar. Iki orang bermaca Quran apa? Istighfar berapa kali? 70 kali. Sampe tahu berampung maca Quran istighfar? Tahu kurang? Bu, aku sudah akhirat kurang sang cepat semua. Aku bahasa kesetikan akhirnya semua boleh. Selamat jalan. Oke banget iki yake kono yake. Serapa apa sing melek nyontok rapa monggo tak tinggal. Ya nek aku tok ya sesuk tak tinggal iki ono sing melek. Nek si ono loro ya mending lah. Wis neku kabeh. Mulane ono kejadian ono wong NU salat nang masjid NU ndek. Ndek merasa aneh. Ya, ndek Jumatan nang masjid NU. Nah, ya ke situ. Boso apa jenenge? Rampung apa istilahnya rampungan bukan rampungan sholat, rampungan khutbah, deh rampungan usia kulitakon sih rampung sholat, tapi dia merasa aneh sejak rampung khutbah, ya terus deh takon, ini masjid nopo sih, NU mbok, nggih, kakek nopo, masjid NU jadi ada di sepi santok. Nyun saya umpak jenengan niku kawit tekan ku langsung turu Pak. Ngerti-ngerti apa? Salat. Jebule apa? Ngerti-ngerti salat. Wong kula bener tas jenengan ket awal niku turu tekan langsung bismillahirrahmanirrahim ya. Wa bismika amu turu mulai ra ngerti. Kula tilep ya. Mulane kejadian ada di masjid ya, orang salat tanpa kepala, orang anu berada di masjid tanpa kepala. Jebule nekuk banget asira ketom diputus kang bumi. Ya kejadian nyata itu diputus kang buri sirah hilang berapa diputus kang buri dah degluk banget itu sirah ngasih raket ton ya sirah ngasih raket ton nyata itu ya. Nah iya wes aku takon sampai ngono opora sampai naik mangkat jumatan naik lagi mulai khutbah ngantuk nopo badan tapi ramung sholat hilang ngantuknya badan. Nah iya, aneh ngono iku. Iku nandake ngrungokke khutbah iku perkara apik, ngono. Gampang jane ditenane. Nek sampean kok dijak nglakoni kok aras-aras iku anu barang apik jane asline. Mulane ono sing ngendikake, doa paling mustajab itu doa yang ketika kamu panjatkan kamu lagi merasa malas banget. Ya. Aduh, ngotok wis malas. Iku malah pas waktu yang paling mustajab. Jadi ono sing ngendikake ngono. Ya. Tekanilah sampai 70 kali bayangkan berderas Quran istighfar astaghfirullah azza wa jalla min taqsiri istighfar yang ono bentuke ya fa iza ra'a iki arep mengono wis makat ya di rampung kita kan iki lah babur robek mandek disit ya. Faizara omong ketekalane ningali sapa tali nafsu ing awak dhewe tali bisurate taksiri ya tekan dila pokoke kula ya mbok ora tekan babur robek ora apa-apa ya bisurate taksiri kelawan gambaran pepeko fil qiraati dalam maca kana mongko ana apa ru'yatuhu peningalane atau oleh ningaline korek atau tali sabab qurbi iku dadi sebab parke tali ya. Kalau dia melihat pada dirinya itu sosok yang saya itu termasuk orang yang taksir, orang yang dengan sekehendak hati dalam membaca orang memahami kandungannya, itu dia akan nanti melihat dirinya semakin dekat dan dekat. Latihan mulai itu terus.
Karena khususnya ayat-ayat sing tentang apa ngomong ke keelekan hamba, gambarkan kalau itu kamu men selalu apa membenahi diri. Fa inaman moko satemne wong syahida kang neksane sapa man alabda ing kawula e albuta kalamta albuta ing ado fil qurbi dalam park, karena orang yang jauh tapi dia mulai menyaksikan dirinya itu dekat ya lutifa mongko diwelasi sapa biman fil khaufi ing dalam wedi, ketika dia merasa takut dia akan mendapatkan lutfullah, mendapatkan kelembutan Allah. Hatta yasuqahu sehingga ngiring ingman apa al khaufu rasa wedi ila darajatin maring derajat ukhra kang weneh fil qurbi ing dalam barq waraaha ing dalam burine derajat sing pertama. Dia akan meningkat terus. Kalau baca Al-Qur'an diingat-ingat. Ya. Kalau itu mencela makhluk-makhluk Allah, ya. Kamu rasakan itu kamu mencela bukan orang kafir loh nggih. Butuh sing hubungane karo wong kafir upamane kejelekan amal hamba pola pokoknya sing jelas sing memojokkan sifate iku gambarkan kalau itu kamu. Itu kamu nanti akan semakin merasa dekat-dekat dan dekat. Wa man tawi sampane wong syahida kang iku neksane sapa man al-qurba ing barq fil bu'di dalam adoh mukira mongko disandupaya dimakar direka direkayasa sapa iman bil amni kelawan rasa aman. Tapi kalau dia dalam dekat merasa jauh, dia nanti akan malah semakin lupa diri, dia merasa aman-aman saja. Allazi aman yufdhihi kang nekaake apa aman ing man ila darajatin maring derajat ukhra kang meneh tapi fil bukti ing dalam ado ya asfal kang luweh asor mimati nimbang derajat huwa kang utawi man iku fihi ing dalam man akan semakin menurun makam kamu, kedudukan kamu ya. Kowe pan merasa pan maca ayat tentang muji wong saleh. Gampangane dadi wong maca Quran kok sing mbok waca rasane itu diri kamu sing naon hal sing apik, itu malah akan menurunkan derajat kamu ke derajat yang lebih rendah terus. Tapi kalau kamu merasa apa jenenge sing isine memojokkan kamu, itu kamu rasakan sebagai diri kamu, nanti kamu akan semakin meningkat derajat. Latihan ya. Wa mahma kana lan semangsa kapan ono sapa tari iku musyahidan wong sing bisa weruh nafsahu ing awak dheweke tali biaini ridho kelawan pandangan ridho ya, pokoknya ridho kabeh ya, pokoknya aku dalam posisi apapun saya rela Gusti Allah kok aku gelem sora mongko dadi sapa tari iku mahjuban dialang-alangi binafsi kelan awak dhewe tali. Faiza jawaza mongko tatkala ning liwati sapa tali haddal iltifati ing batas noleh ila nafsihi ya maring awak dhewe tali tapi walam yusyahid lan ora nekseni sapa tali illallah kecoba Gusti Allah taala fi qiraatin dalam maca tali kusyifa mongko dibuka lahu kate tali apa sirrul malakuti rahasiane alam malakut ya. Jadi gambangane ming apa weruh Gusti Allah tok nek maca Quran weruh Gusti Allah nanti kita yang baca-baca ini akan dibukakan rahasianya alam malakut ya. Siji meneh qala nanti kalau sapa Abu Sulaiman Ad-Darani radhiyallahu anhu titik loro ana cerita iki wa ada janji sapa Ibnu Sauban janji akhon ing dulur lahu kanjeng Ibnu Sauban. Ya, Ibnu Sauban janji karo dulure. Dan janji apa ayuftira ing yenta berbuka. Sapa Sauban indane dalam sandinge akhon fa abdha amangka kendu. Sapa Sauban alaihi ing atase ah. Dadi ora tepat ngono. Sampai teka mengono kok hatta tola sehingga muncul opal fajru fajar. Ya falaqiyahu tekan isuk ora teka padahal janjine berbuka bersama. Falaqiyahu mongko nemoni sapa ehu ing Sauban sapa aku dulure Sauban minal ghadi saking dina ngesuke terus ditemui. Faqala mongko ucap sapa ah lahu maring Sauban kowe mok janji wa'atani
Janji sira ni ing ingsun anaka ing sak temene sira iku tuftiru berbuka sira indi dalam sanding ingsun sira buka bareng karo nyok kok fa akhlafta mongko nulayani sira lho faqala mongko jawab sapa Sauban dite loro laula mi'adi diparing lamun ora utawi janji ingsun iku wujud maka ing dalam sartanira ma akhbartuka mongko ora ngabari ingsun ka ing sira alladzi ing perkara habasane kang ngeker apa alladzi ing ingsun angkasa ingsun umpamane aku ora ana janji karo kowe aku ora bakal nyeritake kejadian iki maring awakmu ya karena ini sifatnya janus rahasia-rahasia temenan ya gara-gara aku mengalami ini dan saya punya janji dengan kamu yang akhirnya saya harus tidak datang ya aku cerita merengu untuk alasan biar bisa diterima kabeh kan ngono protok karo medhamu ana karepmu ngapain ya suka-suka dua dong enggak bisa kayak gitu kalau sudah janji harus dipenuhi kok ora teko Mas kepriwe kok jane ngene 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 ya ceritane jane iki aku ora pernah cerita karo sapa-sapa jane ya tapi gara-gara aku duwe janji karo awakmu ya ya aku kudu cerita apa sing nyebabke aku ora iso teko menggonmu iku iki lho ini saat tamane ingsun iku lama sholat itu semangsane sholat ingsun ala ata mata ing sholat isya kultu mongko ngucap ingsun ya utiru hale witir sapa ingsun qabla an aji aka ing dalam sadurunge yen tetep ingsun ka ing sira ya sholat witir ya sedurunge aku menggonmu apa iku lah li ane krana satemene ingsun iku la amanu ora merasa aman sapa ingsun maing barang yah dosu kang anyar teko apa mamnal mati nyatane kematian lha iku kok dilalapi ana krasa kaya dene aku ngesuk iki ngono nek mati ya falamma kuntu mongko semangsane ana ingsun iku fitua ing dalem donga minal witir saking witir rufitu jadi posisi lagi berdoa ya setelah sholat witir beliau berdoa rufitu mongko diunggahake sapa ingsun ila radhatin. Jadi tiba-tiba kaya-kaya terbang hilang. Tiba-tiba saya berada di posisi ila radhatin tumeka taman khadra sing warnane ijo. Fiha kang iku tetep ing dalem radhah anwa'uz zahri utawi pira-pira macam kembang minal jannati sanging swarga. Saya tiba-tiba berada di pertamanan yang berwarna hijau banyak sekali bunga-bunga dari surga. Lha kepriwe aku kondisi kayak gini kayak rasa kugono balik ke berak nanti ke priwe ya nanti pintu Doraemon dari ke orai famazin tu mau orang mengkorak gingsir gingsir sopensun iku anduru ningali sopensun ilaiha maring rautotik belengong dungo karo belengong ya bengong hatta asbah tu sehingga isu-isu yang sopo ingsun ya bahagia buka syafat Allah kena acara